Sawates ngaturaken kasuhan dupa saya yang para tamu kakung Mbah Putih angin hormatan. Nuwun sewu saking panjenenganipun Bapak Kang Abugati. Bila yang paring tanggapan saya setuju nuju pronto para penggalih panjenengan sedaya. Saking keluarga panjenenganipun Bapak Tukiran Ibu Sugiyem. Ingkang wonten ing Titi Wanci kalau dengan sonten menika wonten ing wonten tasyakuran walimatul urus badhe dauping calon. Ing mbok pilih adicara ijab kabul badhe pun angka wonten ing dinten Minggu Binjang ya Bapak. Oh sampun. Mei. Oh nggih boyongan. Sampun kelaksanan akan nikah wonten ing dinten Minggu saya kaping 17 bulan Mei dadi wonten ing sono menika nuju adicara ngunduh mantu utawi boyong manten. Atur sepanuwun saking para tamu yang sampun kepareng lunggrang wedal saking dari Angestrani paring panjenengan untuk pangestu. Ugi ingkang sampun kepareng tumuju sangsana buka kasumekaken dhahar kanthi mardu mardikaning penggalih sinambing rasa kanca saking para kanca seni campur sari ringkes mekaten. Nyuwun pangapunten bila menika MC pun beda asline Mas Paijo nanging beliau menika jope 3 dados mboten nyandak udaripun. Nika pun kula dadakan nggih sak ketemunipun mungkin menawi mboten gayeng nggih mang gayeng-gayengaken nek mboten teliti mang tletek-tletekaken ngoten nggih. Nggih. Menika pinanganten nggih Bagus Herustiawan kalian Mbak Seruni Gita Anjani ing pangajap donga pangestu saening para tamu. Mugi anggenipun samangke nggepira wonten ing madya ing bebrayan agung dados keluarga ingkang tansah ayem-ayem tata titi tentrem, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Saestu saking para kanca aturaken kula nuwun dhateng kesanipun panjenenganipun Bapak Tukiran ugi Ibu Sugiyem. Bilih samangke anggenipun maraksana ngabiyantara kathah kelepatan saestu saking para kanca saking CM Pro Abakura Production. Ugi seneng goyong Abakura video syuting Mas Toto dangu boten pinanggih. Alhamdulillah tesih gondrong Mas. Alhamdulillah itu ciri khas Pak. Aku semiran yo cilik es ciri khase ngoten niku mawon. Gampang tititen nggih. Semanten ugi samangke sampeyan saged mangke lancar ayu widodaren ing sambikala satemah anggenipun Bapak ingkang kagungan dalem ingkang ora hajat Bapak Tukiran saking Puwa Madyausana. Hajatipun saged lancar mboten wonten alangan. Amin. Kalau sampun pinten gending Mbak Bibi? Wis pira gendinge mong? Oh pisan tak terus ping 3 apa 4. Nggih, pun aturaken langkung rumiyin munggah gending-gending Jawi sawetawis samangke pun lajengaken kanthi lagu ingkang jumbo kalian swasana. Saestu dumateng saking para tamu sekecakaken anggenipun sami lenggah mbok beli mangke badhe ngersa nyawiji kasubekaken kanthi lumantar Abakura Production campur sari ringkes pun aturaken monggo Mbak Vivi kalian Mbak sinten nyuwun sewu Saras. Oh 00 berapa sekarang ana mbiyen nak 8 saking semundak urung. Nggih pun aturaken Mbak Saras kalian Mbak Vivi kanthi lagon gending-gending Jawi Bapak Ibu pun aturaken sinambing laras makaten bila mangke wonten panyuwunan lagon saged request saged konfirmasi mangke pun aturaken. Nggih lagu napa saged ugi seneng goyong kalian para kanca saking audio system tenenje wonten DMS audio sound system. Matur semanuwun ugi Abakura video syuting. Terima kasih matur semanuwun. Yo Nduk, Mbak Wanengko, yo.
Sumauna Putri saya keluarga pamagati panyaripun Bapak Tukiran namun saged ngadang sewa gamanipun awit samutanipun panjurung donga ugi pangestunipun saya para tamu kunjuk katur kagem pinanganten sari. Ya